apa? Are ngopo? Kok njur ngene iki are ngopo? Ora ngono kuwi. Ka ora ngono kuwi. Kok njur semprung lunga ora nengke senengane. Nek sago petelmu ndi? Niki. Kula mlayu. Mlayu ngalor tut ke mlayu. Mau ngidul tut ke ngidul, mlayu ngetan tut ke ngetan. Doyak to. Lah nggih. Nek kowe ngalor werku dorong ngidul iki jenenge pisah. Werku dorong ya ngalor nggih. Ngoyak to. Wis ket mau aku omong doyak. Wis ket mau kula niku omone kula niku doyak dorong werku dorong. Oh lah. Apa? Are ngopo? Kok njur ngene iki are ngopo? Yo upama padha karo aku ngono lho. Padha-padha lekere ngono wis tak. Adi slatak. Nggih. Lah terus kowe piye? Ah, sampean ketemu karo sampean, ketemu karo Nata Ndarawati teng mriki niki. Lah iya, terus kula matur, sinuwun kula nyuwun ketiwasan kula ajeng diuncali sikile Ndara Werkudara. Terus sinuwun Ndarawati ngendika, "Lho, sikile iki pisah apa piye?" Ngene iki. Rauh kan tadi orang Petro non aku tekan kini ini yang duwe kewajiban kewajiban ini aku pengen mulyak ke dulur-dulurku pendowo seranannya aku ngulek wahyu kanten terman ayo kanten terman iya kita ilakoni orang kaya ngeten ini kanten terman ini kaisar apa di melakukan kekeliruan. Saurarane tumrap negara Ngamarta. Gareng. Kowe ngepel Datuloyo kok nganggo sabun. Aku ingin kepleset nyoh tampan ana. Yes. Kowe tak sing ngepel nganggo sabun kae. Kana ngenteh. Hasanane ya kowe iki. Wah cilaka iki. Gareng. Udar. Semaur. Dalem Ndara. Bagong. Kowe barang, wonten dawuh Den, Ndara kula, pengayoman kula, ayah. Datang ngerampek-ngerampek, salah ya pateni ya. Aku ini aku njaluk ngapura. Loh, masalahnya? Kowe ora ngerti, Bagong kowe ora ngerti. Petro ora ono mergo aku. Loh, lek Petro sang budi? Petro tak gawa ning Ngastina. Terus? Jarene Duryudana arep nggo tumbal negara Ngastina supaya pageblug ilang. Petro tak pateni negara Ngastina. Ning Petro ilang wujude Petro dadi petel. Wah. Lah terus Petro sing asli? Aku ora ngerti. Aku ora weruh. Kok iso ora ngerti? Kok iso ora weruh? Piye kok dadi kowe kok Petro to dadekke tumbal ki maksudmu piye? Negara kok tunggale Petro, sampean kudu tanggung jawab perkara niki. Ora usah penake dhewe. Sampean niku bentarane Petro. Lah kok dadi Petro kok mang boyong, kok sampean tegel-tegele. Petro didadekke tumbal, kok sampean kok ya mentala mateni karo Petro. Terus Petro saniki salah napa kula takon karo sampean? Wah, niki tetep mboten ing perkara sepele. Niki mboten perkara sak baene niki. Niki perkara sing berat. Niki perkara sing memang pikire. Mula aku njaluk ngapura. Wah. Aku njaluk ngapura. Itu jebule mati kan. Ora mati, sing dipateni iki malik petrel.
Neng Petro sing asli urung ketok. Ah, terus Petro nanti. Ah, ora ngerti. Kaya penak wae to kowe. Kok aku ora ngerti kidul kepenak wae iki. Goleki. Gah. Tendang kowe. Kok tendang genti? Remuk aku ya. Gaya sikile stek bejek kowe kok aleman, Rang. Sing bomong Petro ora trimo. Lho. Apa Petro duwe tukang momong? Sing momong Petro jenenge Joko Lono. Wah, kepalan Joko Tedun iki. Hus. Udu. Joko Lono kok Joko Tedun. Joko Lono. Yo, ngamuk nang Ngastina. Kresna dawuh karo aku kon njaluk ngapura karo kowe babakan Petro. Yen kowe iso materi Joko Lono, garek Bagong. Ojo kuatir, jagad kita ubengane, Petro tak goleane. Serius lo? Tenan iki orang yang ngadekonten pangucang yang kababar dati pangarti. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Sumpah diseseni jagad? Sumpah diseseni jagad. Le, dorawarku dorawis sumpah. Joko Lono, dan temi pantai le, yuk! Iki jenenge iki ana kelinci kok omong kelinci matamu menungso e padake kelinci weh menungso to kok kaya tepung suarane to iki aku ah konangan weh ayo wih ana slilite kuwi untune kuwi Lilit apa? Ah iya, kowe iki senengane petek. Delai, meneng. Ayo. Dijigong sile dijupuk diambu ora. Kowe asli lek dijupuk diambu. Anggo ngetarani sapa kok? Wis rasa dadak gelo. Rasa dadak perang aku ora tro kowe. Petro to? Petro sapa? Aku Joko Lolong. Wah, gue. Waktu sebut aku jangan, wah ajar loh, betul lah. Ojo ngabu kabar ngabu. Aku Joko Lolo. Aku sing ngomong Petro. Petro tekan mati, aku ora trimo. Pulau Prabu Tirudono kalau ora trimo itu ojak menjadi tekan Lolo. Ojak. Sarungnya mabuk bensin. Dua gelan kuno banget loh gue asli. Tenan kuwi aku cilik-cilik nang pinggir kotake bapakku senengane ngono kuwi men. Petro iki ketara sarunge mambu bensin. Ben wis duar-duar wong ono sing tiba saka amben barang bujuk. Ngelilir. Petro ora sembrono ta tra wis jam 4 kurang 10 lho gak wis. Ayo, ndak salah jenenge adem. Oh iya. Kowe ora iso nyekel Petro. Ora jumbo ngono sago karo Bagawan Durna. Oh, banyu suci Perwitasari tak jaluk. Kayu gong susu nyangen tak jaluk. Kabeh sing tak duwe tak jaluk kabeh. Wah. Kayane ora jejer daratan lho anyepe kaya ngene. Wah. Yo wis seminggiro. Wah, Petro, aku sing teko. Petro rasa dadak dikabari kowe teko. Jlek langsung tok seret Petro. Lah bonca ana barang dadak. Wong kok arep nyekel kok dikabari. Antene mlayu malinge. Kowe arep tak cekel, engko rebo sore arep tak cekel. Asra sae iso wis minggat. Senengane kok aneh-aneh lho. Langsung wae. Yo, paranane Petro. Thank you.
ngaturke bekti kula kunjuk Den. Yo Petro tak tombo. Enten apa? Kok sampean sakniki ngrombong Kurawa napa? Ora. Lah kok sering mriko? Moko kula ning bar gelut kare Kurawa, kok sampean mak jedul ni. Oh, dadi anggotane Kurawa. Ora Petro kowe tak kandhani nggih. Aku diseroyo karo Durna bapakku. Supaya kon perpeki karo kowe. Terus aku kon nyekel kowe. Maksude? Aku tak didhawuhi supaya mbodo tanganmu ngrincung sikilmu. Kowe tak sowanke nang negara Ngastina Petro. Aku njaluk ngapura. Yen to anggap aku kleru ning iki dawuhe Durna bapakku guruku kudu taestake. Mula aku kudu mentolo mbondo karo kowe. Durna panalingan lumajaring ratri linenggak jangkanira kapisanan ngung aning prang Pratayuda ngung mboten mangling panemban Durna ingkang rawuh. Iya Petro, aku sing prapta nang papan kene. Iki omahmu Petro? Nggih. Oh ya wis member karo wujutanmu. Kowe wong kere gedhi bal 27 wong elek nyolong mripat kowe mono kawan kowe iki ming batur, kowe iki ming wong ora duwe. Mula omahe ya sarwa kaya ngene iki wis trep wis pantes. Nggih mun sak ontene, Mbah. Mula sak ontene ngenten iki kula wis seneng, kula wis bahagia. Mboten lajeng angkas sing dhuwur-dhuwur. Lah niki malah kula nyuwun priksa, Simbah rawuh mriki niku keparenge pripun? Oh, ngene ya Petro. Aku prapta nang kene kuwi wigati ingkang saknyata mung kepengin ngandhakake. Nggih. Ngandhakake yen to negara Ngastina kuwi ketaman Pegebluk Petro. Oh, ketaman Pegebluk. Iya. Terus akeh wong sing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semana aku ngatas kelawan dewa. Jebul tinemune ana syarat sranane supaya negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Syarat sranane napa? Syarat sranane oleh kejebul ya mung yen to Ngastina kuwi ditumbali nganggo bebantening manungsa. Lho. Tumbali nganggo bantening manungsa. Iya Petro. Aku sing dadi seksi kudu nganggo tumbal manungsa. Terus tumbale sinten menembahan? Ah, kowe tak kandhani ya kowe aja kaget. Prapta aku nang papan kene iki wigati bakal mbondo tanganmu ngrincung sikilmu. Ya wis kelakon kowe tak gon negara Ngastina. Jumbo karo dawing-dawing yang tak tampa yen to wadal tumbal negara Ngastina bisane waluya nirmala temajati mau. Ora liya mung kejaba kowe Petro, mula kowe manut tak bondo tekan Ngastina, kowe bakal tak dadekke tumbal dienggo nambani kana negara Ngastina ponakan Petro. Kong, wonten dawuh Bapa Candhak. Saiki werdine ngimpenku wis kecekel. Menapa? Ki yo, Ki Kurawa. Dipandhekani karo Durna karo Sengkuni tekan kene arep mateni karo bapak. Bapak sampun tumut-tumut kula ingkang badhe nrajang Kurawa. Rasa. Engko bagus ilang. Kurawa ki wong angkara murka ndak klewetan dosane Kurawa. Mundur. Menapa bapak wantun kalian Kurawa. Lho aku ki ngerti kondange nggih. Lakon apa-apa ki Petro ki nek metu sore glutra Kurawa nang karo Petro. Mundur kana. Kula kuwatir, rasa kuwatir. Upama aku mati tak lakonane. Kowe mundur. Kowe sik-sik nom sik mbok jangkahmu neruske perjuangane bapak. Ya. Nggih. Bapak. Kowe pancen senopati. Ngono guys. Nyetel nang jero menaku semangat. Lagunipun sinten? Wah, wow, cah ora nyeni blas. Didi Kempot, anu Didi Kempot. Nggih.
mundur kono. Nggih, ngestaken dal. Kula mboten tumut-tumut rasa. Pokoke kowe kari nyanyi Bapak. Oh. Nggih, ngestaken dal. Oh, bocah edan anake diajari sing ora-ora. Nun sewu, Mbah. Lah kok dadi kula tak nyuwun pirsa karo sampeyan, nek pancen Petruk kudu dadi syarat crana tumbal negara Gustina ikhlas lahir batin. Ning nun sewu, kula tak memperjelas. Aja nganti patine Petruk menika muspro. Sampeyan wau paring dawuh nek sekung semedi entuk sasmita. Nek sampeyan entuk sasmita niku mesti cetha dewane sapa, kayangane ngendi. Nah, kuwi aku lali ora kenalan. Dadi dewane mboten ngerti ngandake jenenge sinten. Ora tak takoni. Ora alam-alaman kok. Wong iki ngerti-ngerti swara ana Durna, hong ilahing. Awigna natus didam. Pegawan Durna. Ngerti ya, ulun ingkang prapta lan ngejawantah merpeki lawan jeneng kita. Ngestina bisa waluya ning Wata Majati nek to ditumbali nganggo nyawane Petruk. Wis, ngono ya. Ulun kondur makayangan. Pleper terus mak glondeng. Lho. Mak glondeng. Dhuwur sanggar pamujan ki rak seng. Oh. Dewane munggah ki ora ndelokke nek dhuwur seng nabrak seng dewane. Oh, nggih to. Ini rak mesti penjenengan prisa kayangane ngendi? Lah mau jenenge kowe ora ngerti kok kon takon kayangane iki piye aku tak takon karo kowe apa nalar. Jenenge kowe ora ngerti kok kon ngerti kayangane coba. Mula aku rasa dadak kakean gunung tanpa guna, kowe tak boyong ning Ngestina. Nek kowe bangga sembadani, nek kowe budi mesti banget tak rambungi. Mbah. Kula wis matur to, nek arep nyekel karo Petruk ngibarati sapi mang jagalin. Upamane kula menika manuk mang oyak-oyak sik mang pulut sik. Nek iso kepulut kula wis dadi panguwasa sampeyan. Yen Petruk isih cetha pocapane, isih cetha jangkae, isih iso ngrembyake tangan. Aja sampeyan dewa medhun iku ora bakal wedi. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apa kira-kira kowe iso nandingi Begawan Durna, Petruk? Ora malah dereng pangrayane Begawan Durna. Aja kelakon tak tibani jaya kawijayan. Kelakon dadi bantane negara itu. Gajul rai. Kula ora wis omong karo sampeyan to. Nek omong karo Petruk niku ngati-ati. Senengane kok sembrono sampeyan didugang kula ya didugang kula ora melu napa-napa kok gabul pulute. Oh, Petruk pancen mani tenan kali kula Kakang anu adi sapate harus ngene Kakang-kakang sapa ora. Ha sing jeneng ngomong saking cepet iki ra ya sok kuwalik bareng to. Kartosiwa? Kartomarmo. Kartonamo? Nuwun paring ajauh. Petruk dicekel bondo tangane krincong sikil bagi pangunjaran. Oleh senekel Petruk, gunane apa? Katane Jaya Kawijayan. Sediko, ngistakan dawuh. Mangkat li, nur iki paman Sengkuni.
mbak juga ketemu Petro. Ora gelem diboyo nang negara Ngastina. Malah Kurawa bubar mawut ora karu-karuan. Nung sampuyang gudel bingung numbuk bentus. Merga saka pokal gawene Petruk kantong bolong. Kowe ora iso nyekel Petruk. Ora jumbuh kono sago karo Bekawan Durna. Ah, banyu suci Perwitasari tak jaluk. Kayu gong susu nyangen tak jaluk. Kabeh sing tak duwe tak jaluk kabeh. Cedar daratan lho, anyepe kaya. Wah, yo wis seminggiro. Wah Petro, aku sing teko. Petro rasa dadak dikabari kowe teko. Jrek langsung kok seret Petro. Lah bonca ono bareng dadak, wong kok arep nyekel kok dikabari. Antene mlayu malinge. Kowe arep tak cekel, engko rebo sore arep tak cekel. Asal saya sois minggat, seneng aneh kau aneh lu, langsung baik. Yo, parah nade Petro. Terke bekti kula kunjuk den. Yo Petro tak tombo. Enten apa? Wis sampean sakniki ngrombong Kurawa napa? Ora. Lah kok saking mriku? Moga kula niki bar gelut kare Kurawa, kok sampean mak jedul. Oh, dadi anggotane Kurawa. Ora Petro kowe tak kandhani nggih. Aku diseroyo karo Durna bapakku. Supaya kon perpeki karo kowe. Terus? Aku kok nyekel kowe. Maksudnya? Aku tak didawi supaya mbodo tanganmu ngerincung sikilmu. Kowe tak sowanke nang negara Ngastina Petro. Aku njaluk ngapura. Yen tok anggap aku kleru ning iki dawuhe Durna bapakku guruku kudu taestake. Mula aku kudu mentolo mbondo karo kowe Petro, aku njaluk ngapura. Ha
Nek ayar kaya ndara sengkaki kae. Tanganku tak antil dhewe malah celeng-celengan ra karo-karuan. Petruk kowe ngopo? Malah ngrek ning ngarepe Werkudara. Mangiren, Mas. Perkara aku arep tok cekel, arep pasrahke karo Begawan Durna cekelen ora apa-apa. Nek nun sewu. Ora jeneng aku arep ngundhat-ngundhat lakon sing wis lakon. Ning apa kaya ngono kuwi walesane Werkudara karo Petruk, ha? Wah, wow, ora basa. Ora basa. Basa ku apa? Wong kowe tegel karo aku tak basani. Wah, wow, ku didhawuhi Durna bapakku. Saiki aku tak takon karo kowe. Sampeyan ketemu karo Durna pirang taun? Terus Petro le ngomong karo sampeyan pirang taun? Diitung. Wah, wow, sampeyan ketemu karo Durna niku lagi entas. Sampeyan dadi siswane Begawan Durna. Ning kula wiwit sampeyan dilahirke teng wana. Bungkus 15 taun Petro ki nunggoni ora mulih nganti kisruh ro bojo kula. Niku mergo Petro mbelani karo sampeyan. Aja nganti bungkus niku dipangan kewan galak. Kanca niki barisan iki gedhe, ora blas ora gatekake labuhane Petro. Dumeh Durna gurumu. Werkudara Petro pateni, terus tak sendikani. Werkudara kae pateni terus tak sendikani. Apa mbok anggap bener? Ha? Apa wis bener gawe Durna? Wah. Aku ora bisa selak. Kudune sampean duwe alasan. Kudune sampean duwe alasan. Iso matur karo Begawan Durna. Petro kae sapa? Petro ki piye? Petro ki kaya ngono, Petro kaya ngene. Ngono kuwi diceritake. Ora kok apa-apa dinut apa-apa dinut. Awas sampean iku rumangsa sampean sing kaya ilmu kabeh Durna. Heeh. Sing kaya kabeh Durna. Sampean ngerti mboten? Sing kaya ilmu apa sampus ning pasar soko. Iki iso urip ning di papan, mergo gelem ngapusi. Ngapusi demi kebaikan, ora masalah. Gua apik apa? Gua weteng. Weteng nek ngleh ngrekoso. Petro. Nun. Wong arep mati ya omongane dreming. Dreming dungkulmu mlocot kuwi. Iki ora dreming iki serius. Wose kowe gelem lak bondo apa ora? Petro menungso iki, Den. Arep sampean mung tegel kali kula kula temo nek mang bondo. Kula omong nek dibondo. Ora gelem bak bondo tak rudo paripeksa apa kowe wani karo Werkudara. Pun sak iki tak jajali. Kira-kira nek Petro musuh Werkudara niku menang sapa? Yo jajali. Wah, edan ora edan serius iki. Arep awake gedhe kowe, ning kowe gedhe glombyor. Petro cilik-cilik kenceng. Gedhe yo kae, nek men glombyor, apa? Apa arep didratke ngono? Ya ora iso. Cilik iki nek kenceng, wah. Dias. Ora peduli pokoke. Wah, ora apa-apa. Sampeyan apa kula sing tekan mari? Idak mutar. Wis, nek ora mlayu cilaka iki. Dan Andra Werkudara ning ngoyah tenanane. Aku ngalor doyak ngalor. Aku ngidul doyak ngidul. Mlumpat kali doyak kali. Doyak mlumpat kali. Mlumpat kono.
Wah, ada. Aduh. Wuh. Ana siapa-siapa. Sare. Iki rak Petruk to. Kandang tekan kono yo. Petruk. Pono kawan. Bih. Sampean lah sing ngeluk mau aku. Wah, aku krungu-krungunen. Lho, krungu-krungunen apa? Krungu-krungunen niku. Petruk ae. 12 ngono. Sampeyan nang ngendi kok ora nganggo kanu to? Apa jeneng iki? Ora nganggo napa? Sound control. Kengebasen suara. Mesti lho kowe iki anggere ketemu aku mesti kaya ngono kowe. Ayo kaya kanca. Ora ngusik. Kowe kok teko-teko nglikar iki ngopo? Ah, malah kepasang yogya ka 7 ngene to. Lho nek ngrasake lakon kula ning bingung. Lho. Kowe kok terus nangis iki ngopo? Lho nek cerita ya. Ya cerita. Mengke nek pun tau ngerti critane ora dibedheki lho, ora. Wah, sengit aku nek ngono terus iki ngene-ngene ngono. Ya ora ngerti wong kowe iki lagi wae kenal lakon kau kon ngerti. Lah jarene Kang Paningal Sewu ngerti sadurunge winarah. Ngerti lakon sing ora preso. Ning aku ora ngerti apa sing dumadi marang kowe. Lah ra ngaten. Lah iya. Lha niku teng omane ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi nek omah kula niku banjir, mongko sing keli ming kula thok. Ngono kuwi terus nggih. Lah ngimpi dek kapan? Selasa kliwon. Nendi? Marang Kusuma. Ulah kowe le sesire kok nang kono. Ayo ngono ngertine kono. Lah terus banjir niku bar ngimpi niku esuke kula dereng kuwatir wong kula sempat buka buku 1001 mimpi kok. Banjir niku telu. Keli niku loro, kula tuku metune kualik. Kaya jaidan kaya ngene iki ora entuk lanang ning negara. Ya, nggih. Menamu isih ana sing dodol tersih. Ora entuk ya ora entuk, kok takok aja dodol ora. Ah bareng niku. Ah kula niku ngerti-ngerti ketekan Durna. Durna takon kali kula. Petruk manut kowe tak bondo tamu tak krincung sikilmu tak lebokke pakunjaran mergo ngestina ke taman Pegebluk. Ah gandeng Durna sing muni ngonten niku tak waneni Kurawa ajar. Wah. Kurawa tak ajar, tok ajar. Nggih. Kartomarma kalah kali. Satama kalah. Dursasara Melayu, Durmagati Melayu, Citraksa Citraksi Melayu kabeh. Edian. Ora edan iki serius. Lho lah iya kok Petruk kok ngalahke Kurawa. Wah. Nek sampean niku sok metu sore. Ora mung esuk-esukan tok. Lakon apa maune nek Petruk metu sore niku mesti ngamuk Kurawa kalah kabeh. Lah sampean lah lek dolan kurang adoh sampean. Terus. Jlek. Apa kuwi? Mangkirin to. Aku senengane nek ngono kae wegal lho senengane aku negati ngono moh aku. Jlek. Sapa sing teko? Lho, sapa? Lah sampean ngerti to? Ora. Ngerti mboten asline? Ora. Ndara Werkudara. Werkudara. Oh. Werada kaget ngono lho. Ndara Werkudara sampeyan ning ngendi kok? Lho, Werkudara. Ngono. Pas banget adegan kok. Kene wis Ndara Werkudara. Kono kok Werkudara. Ha ya sing rampung. Terusno, bar kuwi tak tapuk. Iya ora anuk nesu ngono ndur senengane nesu ora Ndara Werkudara niku jempol dadi kongkonane Begawan Durna Werkudara kuwi ah sip nonton niku suasanane niku kecekel ngoten lho iya hangge Werkudara niku Petro kula den kowe manut tak rangket tanganmu ha gerincung sikilmu aku entuk dawuh Durna bapakku nesu lho
Aku dadi karep ngus kono saka Ndara Baladewa nika. Kowe kuwi nggih. Ning Ndara Werkudara mboten wedi ane kula, aming sak kula. Lah iya. Kula bungok-bungok nganti telak kula lara. Kula tetep kudu tak rangken. Lho nek pancen njeneng rangken kula, kepaksane kula wani karo sampean. Yo tambah lara. Jies. Sikile duncalke. Lho apa sikile Werkudara ki pisah apa piye kok duncalke? Bubar. Bubar. Moh aku omongan karo sampean. Lara ning ati. Sikile duncalke iki maksude? Ngono lho. Melumpat. Bangke. Melumpat niku karo nendang kula. Lah, tembung iki ora ngawur. Sing jeneng sikil duncalke karo nendang iki beda. Mula penemune wong sing nampa suaramu mau, sikile duncalke iki apa sikil kiwa tengene pisah rak ngono to kuwi? Nendang. Ndara Werkudara nendang. Terus kula mlayu. Mlayu ngalor tut ke mlayu. Mau ngidul tut ke ngidul, mlayu ngetan tut ke ngetan. Doyak to. Lah nggih. Nek kowe ngalor Werkudara ngidul iki jenenge pisah. Werkudara ya ngalor nggih, ngoyak to. Wis kit mau aku omong doyak. Wis kit mau kula niku omong nek kula niku doyak Ndara Werkudara. Wala. Apa? Areng apa? Kok njur ngene iki areng apa? Iku upama padha karo aku ngono. Padha-padha lekere ngono wis tak. Adis latak. Nggih. Ngaten niku. Lah terus kowe piye? Ah, sampean ketemu karo sampean, ketemu karo Nata Ndarawati teng mriki niki. Lah iya, terus kula matur, sinuwun kula nyuwun ketiwasan kula ajeng di uncali sikile Ndara Werkudara. Terus sinuwun Ndarawati ngendika, "Lho, sikile iki pisah apa piye?" Ngene iki. Rawuh ngene iki. Ora guyu. Ora arep guyu. Den apa? Kula ditulungi, Ndara. Lha ditulungi nek kula mboten ditulungi kula mati. Petro, Nun, aku tekan kene iki ya duwe kewajiban. Kewajibanipun? Aku pengen mulyake dulur-dulurku Pandhawa. Seranane aku golek wahyu kanten terman. Kowe kanten terman? Iya. Ketoke lakone ora kaya ngeten iki kowe kanten terman. Kok aja mbadar iki to? Aku golek wahyu katentreman. Oh, terus. Ngene wae, andum gawe gelem ora? Nek kowe iso golek wahyu katentreman, kowe tak slametke. Sago ora? Nek kowe sago tak slametke, nek ora ya sakarepmu kowe patene Werkudara mbok ya wis. Tergunane apa Yohan Petruk iki gunane apa? Ora ana Petruk ya ora apa-apa kok. Saiki iki Petruk karo Nala Gareng Bagong wis kalah karo Limbo karo Cange. Ora ana Petruk ora apa-apa. Sapa kae Petruk? Ah nika sing urun. Piye? Nika sing urun. Anane wayangan iki nika sing do urun nika mulane dijerke mboten napa-napa. Sak karepe mawon. Sago ora? Ah, gitu. Sago ora? Ah krungu ora wis diwangsuli kok sago ning ngono kok. Aku butuh suaramu. Wah niki suarane rakyat terbanyak kok. Orang ngono kuwi. Gak ora ngono kuwi. Kok njur semprung lunga ora nyenengke senengane. Nek sago petelmu ndi? Niki. Aja kaget ya kowe. Tak gaweke saka petelmu. Nggih. Ning kok aja kaget. Ora apa-apa to? Ora apa-apa. Ya mboten apa-apa. Tenan, tenan. Meneng wae Petruk. Nggih. Meneng bae. Lah kula ora omong min sing sot. Iki aku lagi arep nyipta petelmu, aku iki arep tapa broto arep semedi. Ora rak ngatem ayo. Kowe minggat sekono.
Hei, wong weteng niku ora iso dijongo, niku matus ngonten kok ya. Edian. Kowe iki mangan apa, Petro? Wah, ora umum. Nek ora ketak rampunge ora rampung-rampung, mandi. Pangesine nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kijal wujuding pethel ana ki lho ora Petro kanthong bolong. Iki kowe tak kandhani kuwi gaweanku. Maksude kowe golek Wahyu nggih. Gaweanmu kuwi men digawa ning Ngastina. Mengko nek dipateni ra ming wujud petel. Oh. Masalahe apa? Nek nganti bali nang omah. Ora. Sampeyan ora deg-degan niki sing sir-siran. Prantawati niku ayu e, putra panjenengan niku ayu e. Wis ora. Prantawati ngerti kuwi sing tenan apa sing kuwi sing tenan apa sing ora iki ngerti. Ah, samono persis banget ngene kok. Wah, nyemelangi iki. Duwe apa? Duwe sekrup. Wah, cilok kok gak kula. Wis to nek ana apa-apa sing tanggung jawab aku. Wah, gak. Wah, mau. Wah. Wis ora gang. Wah, pek kono e. Cilok. Petro edan mlayu kok golek wayu ki engko ben digawa Werkudara. Petro saka pethel. Kula wonten dawuh. Kowe nang kene kok nek digawa Werkudara manut ya? Nggih. Aja bali nang omahe Petro. Mboten. Awak antem ndiasmu. Sliwe ora gara-gara. Wah, mrene ketok kok ning omah kok gawe petel-petel ndiasmu. Ora guyon iki ora cengar-cengir. Wader aku sok aneh-aneh. Ora aneh-aneh, gelem slamet ora gelem ning carane ora kaya ngene iki. Ngerti mah ora? Ngertos iki lurah. Hei, wah mrene mampir ditono. Jian. Aku wis ngene urung-urung. Wis kowe mangkat aja gugu Petroke cah edan cah gendhen. Nek Werkudara tekan kene digawa manut to. Iye, ngestokaken dawuh sih nuwun. Ndara dadak mlayu. Wah, kon manut yo angel. Nyuwun ngapunten ya. Ya gilok-gilok etok-etok niku yo nganggo moh barang kok yo langsung pasrah rak yo ora tek apik. Klewo-klewo ngoten. Itu, Nun. Gowo ning Ngastina aja kumbi aja selap. Pon derek mati urip derek sampeyan kula pokoke. Thank you.
Yo. Bukti kula, Gus. Yo. Mati iki, Kang. Ora ana apa-apa kok diparani Drawerku Drawer iki. Mesti ade melakukan kekeliruan. Saurarane tumrap negara Ngamarta. Gareng. Kowe ngepel Jatuloyo kok nganggo sabun. Aku ingin kepleset nyoh tampan ana. Yes. Kowe ta sing ngepel nganggo sabun kae? Kana ngentel. Hasanane ya kowe iki. Wah, cilaka iki. Gareng. Mudar. Semaure. Dalem ndara Bagong. Kowe barang wonten dawuh, Den. Ndara kula, pengayoman kula, ayah. Dadah ngrampek-ngrampek ora. Salah ya pateni kok ya. Aku ngene aku njaluk ngapura. Loh. Masalahe? Kowe ora ngerti. Bagong kowe ora ngerti. Petro ora ono mergo aku. Loh. Lah Petro nang ngendi? Petro tak gawa ning Ngastina. Terus? Jarene Duryudana arep nggo tumbal negara Ngastina supaya pageblug ilang. Petruk tak paten ing negara Ngastina, ning Petruk ilang wujude Petruk dadi petel. Wah. Lah terus Petruk sing asli? Aku ora ngerti. Aku ora weruh. Kok iso ora ngerti? Kok iso ora weruh? Petro piye? Kok dadi kowe kok Petro to dadekke tumbal ki maksudmu piye? Negara kok tunggale Petro, sampean kudu tanggung jawab perkara niki. Ora sah penake dhewe. Sampean niku bendarane Petro. Lah kok dadi Petro kok mang boyong, kok sampean tegel-tegele. Petro didadekke tumbal, kok sampean kok ya mentala mateni karo Petro. Terus Petro saniki salah napa kula tandakon karo sampean? Wah, niki tetep mboten ning perkara sepele. Niki mboten perkara sak baene niki. Niki perkara sing berat. Niki perkara sing memang pikire. Mulaku njaluk ngapura. Wah. Aku njaluk ngapura. Edok jebule mati, Kang. Ora mati, sing dipateni iki malik petrel. Ning Petro sing asli urung ketok. Terus Petro nanti. Ah ora ngerti. Kaya penak wae ta kowe? Kok aku ora ngerti kidul kepenak wae iki. Goleki. Gah. Tendang kowe. Kok tendang genti? Remuk aku ya. Gaya sikile stek bejek kowe kok aleman reng. Sing ngomong Petruk ora trima. Lho. Apa Petruk duwe tukang ngomong? Sing ngomong Petruk jenenge Joko Lelono. Wah, kepala Joko Tedun iki. Us. Udu. Joko Lelono kok Joko Tedun. Joko Lelono. Yo, ngamuk nang Ngastina. Kresna dawuh karo aku kon njaluk ngapura karo kowe babagan Petruk. Yen kowe iso materi Joko Lelono, Gareng Bagong. Aja kuwatir, jagat iki tak ubengane Petruk tak goleane. Serius lho. Tenan iki ora mung ngadeg wonten pangucap ning kababar dadi pangerti. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Sumpah disesani jagat? Sumpah disesani jagat. Le, Drawerku Drawer wis sumpah. Joko Lelono, dantemi pateni le. Yo. Kaya montok kan? What is that? What is that? Sapa iki jenenge? Iki ono kelinci kok omong. Kelinci matamu. Menungso ae padake kelinci. Weh, menungso to.
gak kaya tepung suarane to aku. Konangan we. Ayo. Wi, ana slilite kuwi untune. Slilite apa? Ah iya, kowe iki senengane pete kok. Delok iki, meneng. Ayo. Jiji gong slilite dijupuk kok diambu ora. Kowe asli lek dijupuk kok diambu. Anggo ngetarani sapa kok. Wis rasane dadak gelok. Rasane dadak perang aku ora tro kowe. Petro to? Petro sapa? Aku Joko Lolong. Wah, gue. Petro sapa? Aku Joko Lolong. Wah, ajar lho kowe. Petro to? Aja ngawu gawar ngawur. Aku Joko Lolong. Aku sing ngomong Petro. Petro tekan mati, aku ora trimo. Kula Prabu Duryudana kalau ora trimo kutut. Oh ya, dadi tekan kula ojal. Ah. Saruke mambu bensin. Dua gelan kuno banget lho Gong kuwi, asli. Tenan kuwi aku. Aku jek cilik nang pinggir kotake bapakku senengane ngono kuwi men. Petro iki ketara sarunge mambu bensin. Ben wis duar-duar wong sing tiba saka amben barang bodho. Ngelilir. Petro ora sembrono ta tra wis jam 4 kurang 10 lho gek wis. Ayo, ndak selat jenenge adem. Oh iya. Ngendi tang kaya gara-gara ramai lu sekongen gitu. Aku nak arep akrab karo kowe kok ora iso tak terus andasmu atos banget e menangi wetenge malem kaya diantil. Ayo ngene iki lelakone sinuwun tresnane ndi akeh apa lenggane kana kok didamrene aku ono wigati. Aku gelem tak kongkon ta, Truk. Njaluk tulung. Oh iya, ya rasane kakane kok kon wirawiri. Piye, Petro? Piganto. Loh, entuk. Entuk. Ajar lho. Endi coba? Lah, ya bener iki. Dibuka to isine marning to iki. Bocah ya. Bengi iki kok ngerol sareng. Bapake ra ndek suarae mung saku. Aku mbak kok iso gonta ganti kok aku pengen. Tak bukake mono kawan nggih, dibuka to. Panjal maning Bathari Sri diwaning buka kondur marang negara Ngamarta. Kulono mau sapa? Kula. Wulung gleleng. Wah, aku dicandak sikilku tok klekarke. Masalahe nendangi. Ndangi-ndangi caidan. Ha sampeyan ajeng mateni kula kok. Saiki wis ora. Ya alhamdulillah nek wis ora. Lalu ngapura? Padha-padha. Ora basa. Sami-sami. Wah. Kok iki ngopo, Gong? Cengkel mau. Padha njejeg nganggo pringgon sengel e. Awang ngono ora ono apa-apa diantil iki rae. Kaya asik ya ngantil kowe iki. Asik dikulmu mlocot ora. Ora kudoro. Iki. Sesuk meneng anggo itung-itung yen tumindak. Yo. Kurawa kae lho sajake kok kaya ora trima Pandhawa entuk kanugrahan. Wah, meneng wak singkirne.
runtang-runtung. Golek senjata pitulung. Dinemune sing dadi Joko Lolono mau Petro. Wong Sangestina geger. Mung mergo dipaiko karo wujude Petro. Wah, mulo sesuk aja gawe pitenah karo Petro. Wong nandur bakal ngunduh. Wong jile bakal ngulehake. Wong utang bakal nyaur cerewet. Jagat tumungup-mungupaning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng sorating surya mekolan gunung gunung Madya Wusana sampun paripurna lancar rancak niring sambikala mugi-mugi sadaya manggya wilujeng sarana tumurun ing wayu katentreman ingkang estunipun jebul wujudipun Sang Hyang Bathari Sri ingkang kundur angemong dhateng boga wonten ing papan mriki sageta gemah ripah loh jinawi murah sandang murah boga kebaing katentreman kebaing karukunan nan ingkang langkung prayogi mugi-mugi tansah nampi barokah samudayanipun saking Gusti Akarya Jagat. Yo Semar. Nenten lepate kula sak kanca pribadi lan menika wakile kanca-kanca nyuwun pangapunten. Jer saged kula namung kados pekaten menika menawi wonten duna dungkaping tanduk kiranging tata krami nyuwun pangapunten gandeng sampun paripurna kula sak rombongan nyuwun pamit. Ndara Werkudara.